Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sanget dumateng Bapak Sumarsono ingkang sampun rawontenaken ing pembukaan anu menapa menika tak kadesteni buka bersama ingkang dipun sesepui saking sanggar Bandung Bondowoso saking Sanggar Seni Sekarageng saha saking oh so, saking Kerawitan Bandung Bondowoso. Saestu menika saking paringanipun Gusti Allah amargi nggih menawi mboten mangkaten mboten saged kita kempal Sa salipun terus terang menawi siam ngoten nika biasane wonten masjid utawi wonten sura wonten langgar tetes menawi wonten ngeten nika nggih menika tetes kami dipun lajengaken setiap tahun, ngoten dalam kinten nggih dalem remen sanget pramila saat itu, ingkang dalam suwon monggo dipun uri-uri budaya Islam nika ngantos sadelan ngantos akhir zaman. Matur nuwun. warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, <tuk> <tuk> matur nuwun Pak Asmo. Pak Trijoko, nggih. Menika saestu mujudake menapa tim kreativitas. Soho menika gugah semangat kita sedoyo Bapak Ibu. Sinambi kita menika ngibadah nanging kita ugi e, berkesenian. kalau zaman semanten menika wonten sejarah menika Kanjeng sunan wontening tanah Jawi me siar aragami Islam men ugi ngagem budaya Ngagem gamelan tembang lan sanis-espun kalau sampun antaraken pennyali Bapak Mahmudi ugi wontening santen menika ke Pak Tri Joko kalau mau ika pilih ngawontenaken buka bersama sekalian menika ugi kita berkesenianannya saya sangat syukur bagi menika saben wulan Ramadan menika saben dinten wonten mriki buka bersama. Tur kula dipun undang. Wah menika saestu tambah barokah, tambah rejekinipun. Ha ngaten. Kula kala wau dumugi mriki saestu kaget. Jebul wonten jogonalan menika wonten sanggar seni ingkang agengipun kados ngaten. Nun sewu, wonten Kilen Kaliopak menika awis-awis ngeten menika. Njeh, <laughs> <laughs> saestu jebul Menika won senaosa so, menika wonten satengahing padusunan, nanging menika mujudaken kencana ingkang nembe kapendem. Nah, menika ibaratipun akik menika enggal pun gosok. <laughs> Dados menikah. My... <laughs> Adekku ben ketok. Oh, nah, ha pun. Ketok <laughs> <laughs> ditinggal. pun sating tingkat dunia lho YouTube menika. wonten sakindhing yeah, dunyam menika mirsani sedaya. Wonten antariksa menika mirsani. Caket. <laughs> <laughs> ha nah, menika mu... syukur alhamdulillah para warga wonten ing Jogonalan Cakukubanipun Bapak Sumarsono sekalian para kadang berayat, wonten ing paguyuban seni uh, Bandung Bondowoso menika ingkang sampun yuswa pinten Pak 29, 29 tahun sanga so, tahun menika mujudaken yuswa ingkang pami Mojo Putri menika sampun nggih pun bon, anak-anak tiga <tik> nggih <tik> <tik> nggih Hati pun berkembang <tik> dados monggo kita sami sengkuyung sesarengan kula pribadi ugi sendika dawuh sayek saya kati sarangan penjeningan setuju so, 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 Nggih, nyuwun warahmatullahi wabarakatuh. Wonten pun Bapak Pur sak rombongan sakutrah ingkang satuhu kula hormati lan sedaya kadang rencang paguyuban Bandung Bondowoso. Bilih kula kelawan sampun dipun Pak Pur. Jalipun paguyuban Bandung menika kathah sanget nggih. Wonten Bandung A, Bandung B, Karsanti Laras, Putri Laras Sekarageng lajeng wonten radio menapa. Dados pinten-pinten begodo menika dados tunggal mboten padhipokan ing Badung Bandawa sak so, menika. Lan dika ingkang dipun bina lan dipun sesepuhi dening Bapak Sumarsana Wiamba. Lan kula nyuwun donga pamujihipun sedaya warga utaminipun para tamu para lenggah Mugi paguyuban Padepokan Bandung Bondowoso menika tansah runtut guyub rukun sedayanipun saehingga ngantos dhumugi bingbing binjang menika saged menapa ya, dipun sekuyung Kalian warga masyarakat sekitar ing Jogo Nalandika. Para bapak lan ibu kados sampun ndungkap sonten lan mboten kathah ingkang kula aturaken namung kula nderek mangayubagya bilih menika Bapak Marsono sampun ngawontenaken buka bersama mboten namung nopo menika binjang nami e, acara alal bihalal. Apura ing apuran menika tertentu Bapak Marsono mesti ngawontenaken. Kula kinten ngeten mbok bilih wonten kelenta-kelentu kula anggen kula matur saestu kula Nuwun gunging samudra pangaksami akhir kalam asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh